Mochi roji. Tintinganmu kayak nomor togel loh Mas. Sing sedang ngono lho. Nah, mochi roji. Nempi kuwi. Oh, bocah kok tintingan nempi. Bocah lagi palang merah pamer nempi. Ya ora ngono lho. Bakul mari Mas ki ngono kuwi. Hei, ya, sabar. Ya. Asaben bengi nyawa Pak Den, Mbah begitu, jenengan bayar yen kersane kendange kendange marem ngoten lah bayar yen. Nggih leres. Dijenggleng rik. Jenggleng rik. Oh ngono, Mbah Bogel, jenengan beksa ngoten lho. Ya. MC-ne mumet. Lagune apa, Mas? Ya iya lah. Nek mumet ki ngombene pil kita apa ngono lho. Titenan kowe arep melu mara tresno gedak kongkon kowe kok. Mendel-ngendelke pahku melu jaya rasa. Yen memajang mau nganggo Pake sawahe ditelahi. Pake punya warabanya ini. Kok ame-ame malah siap makan nasi kalau malam ini susu perawat rasane ra karuan. Susu tani pancen enak sekali. jenengan ki suwi ra ngombe susu apa piye to? Lah ya ngerti dhewe kok ya ini tanggale ngono kok. Ngono dipengen ngombe es ngeyel kok. Terus to? Gah. Wah sumpah yo. Ya, aku beda, Mas. Esku beda. Ah, mesti coke. Ya ampun apa kuwi? Ya. Iya. Mbah kita. Kersane padang. Ah, iki mripate sok mlawur nek iki. Nah, jenengan mek tempeli sing rada padang ngoten nganu, rada Nah, pas matane niku. Lah, ampun ndase Mbah kita, pas matane niku. Kose. Budhe pon. Iki gentenan lho, gentenan selak asar, Mas. Kembang wae weton. Gunung. Mbek aku rapopo, aku terima aku. Bocah perawan. Aku ya perawan rumangsamu. Iya, padha perawane ning kene. Sini kamu malah ngono. Wong kok bedak-bedake lho, Mas. Wong aku sing mbok tanjake malah rono iki maksudmu piye? Sing nawari dhek lho, sini kamu ngono. Tersungging aku, Mas, tersungging aku. Tersungging kok tersine mikir wae iki. Makane mikir lho, Mas. Dadi wong lanang ki mikir. Kowe ngarep pikiranmu ki lho ning ndi? Wong gak ngrumangsani iki wis Ayo wedok tersugih Mas lara. Lara kok ning kono lara iki kene. Kaitan iki. Hop. Aku nek ditawani lho. Sini kamu ngono. Apa ya gelem karo kakek Sugiono modelmu kuwi lho. Kakek Sugiono. Wong ki ngaca ngono ki lho. Ning ngendi iki kaca ngono. Sing penting yes. Lah. MC-ne koyo celeng yo ben nyutung dasmu. Selak asar. Mana saya? Pacitan, Mas. Jakarta Bandung. Pacitan. Jenengan ki ya konfirmasi. Dipalar ke to Dek kudune. Pacitan tung. Delah. Ah. Kempule tung. Oh, ya
Ya. Ya maklum rombongane cah enom kok ya. Beda loh, beda Mas. Lah ra ngene, pacitan rot. Apik Mas ya. Nganggo rot ya. Iya. Nek gak mudeng nganggo kempul nganggo rot. Ya. Trotok. Heeh. Ya. Pacitan. Weh. UN iki gak mudeng blas. Lah garapane mau jenengan ki persone piye? Karo yoga-yoga ki piye? Kendang atur-atur langsung Pak. Nah, sokok sik Mbah. Lah. Oh, main dhewe. Jenengan mau 50 lho, Mas. 100 malah, Mas. 152 lho mau. Lah kita, kula niku nggih doyan rokok. Wis tua, Mas. Iya. Wis tua, Mas. Aduh. Nggih. Sing apik cok golek pasaran bose Padupi rawuh. Oke, baik. Bose Padupi rawuh sing apik Pacitan. Weh. Wah, waruto kene ucap carita bojleng iki bisa tukar dhewe. Sarwe. Alah ngono kok ya. Bu ampun anu nggih kesupen hand sanitizer. Aku nek panggil Bu Haji ki kesendal atiku. Lah nyapa? Kowe ora ngerti lakonku. Aku ora ngerti blas lho Mas. Aku nek karo pepudanku Pak. Ojo nangis, ojo nangis. Nangis kene. Bolak-balik nyekeli ae kau. Lah jare raimu enek loro Mas. Kowe ki bolak-balik nyekeli kono. Cawedok kok bolak-balik kok. Lah kok sampe gulung budek kabeh kowe. Wis emosi aku. Aja mutung ae ket Ayo mau kok. Eling lho Mas. Engko ndak kontrol meleh lho. Ayo. Pan tintingane to iki. Dia kamu. Tinting kamu sepiro? Oh ya. Panas. Oh, malah ngono to iki. Gak masalah aku nih. Panas utan. Panas. Reok, reok edan apa piye? Udan-udan. Panas-panas. Panas-panas di udan nih. Mboten usah digateni Pak Boimin, golek pasaran. Aling-aling. Caping gunung. Monggo Mbak Gito. Monggo Pak De.
plangklung ae kaya ngono iki ngerti adan apa ora iki Nadyan aja ngomong ngono Mpun nggih Nadyan wadon sarwi Sarasuling lanang netan kali ngulon satyane lakon satyane kelakon mane banyu bening garapipun Tayub tunjuk Mas Upin Ipin kepareng jumeneng monggo Mas Tarno monggo. Zaman berjuang kelingan anak lanang Mas Tarno. Biyen tak openi ing saiki Mas Anton asik monggo nyawiji Bodepon
Pak Ediwi. Syukur bisa nyawa keturutan Pak Untung endi sih? Anu kersane tambah gayeng ngoten lho. Mriki Pak Untung. Monggo Pak Ediwi. Syukur bisa nyawa keturutan sing monggo diaturke miyak sebening swasana kadang-kadang saya rasa kepareng aturaken atur pambuka lumantar lelagon manut kanca-kanca mburi iki dulur kula nang aura musik ya kepareng berkahi matur nuwun lho Mas Pujo ya Allah Mas Bence iki ya sing duwe bente laras asik Wonogiri bergoyang monggo Utulus Bu Dewi
atur pambuka saking kadang-kadang campur sari Jaya Rasa.